Dan Asli? itu nggih asli dari Blora. Oh, asli dari Blora. Blora, Berarti kalau ke sini tuh lumayan deket ya? 3 jam. Oh, 3 3 jam. jam. Kita belum salim loh. Oke, Mbak Niken, ya Allah, cantiknya Kita luar biasa. sebelumnya udah ketemu belum? Belum pernah, tapi Oh, belum pernah. saya sering ketemu kali Mbak Niken. Di mana? Tiap malam, yo di kamar, kadang di ruang tamu. Oh, bisa Tiap hari aja. aku Itu ketemu kan Mbak lihat Niken. itu kan lihat di YouTube sama di TikTok ya. Betul, wes. Aduh. Akhirnya jenengan langsung tak adepi HP ku. Alhamdulillah dong ya kita bisa ketemu ya. Iya, sama-sama, Mbak Niken. Iya. Kediri dari sini jauh? Dari sini sekitar 5 jam. 5 jam. Berapa orang Kediri? Aku tadi empat orang. Aku Empat tadi orang. bawa dua asisten. Ya ampun, ya ampun. Kamu kan pastinya ganteng juga ada asistennya kan? Komplit semua kru saya bawa. Oh iya, kalau gitu Iya. kita belum cipika-cipik. Ini nyapa tapi kok ngerusai. Ini kira sido cipika-cipiki no aku. Ra iku ditabrak bis Eh, wiji. sumpah pas mbok jendulne mau aku ngentut loh. Bre. Gosok. Nyuwun sewu, nyuwun Makanya sewu. brut ngono lho. Nyuwun sewu le, Mas, nggih. Heeh. Mbak, sampeyan iki wis gawe kebaya ngisore jarik. Sopan santun, adab tata krama itu pasti dibawa. Iya dong, harus. Margo wong Jawa. Lah, Apalagi saya public figure, jadi Lah. itu adab istiadab itu harus ada, harus menjaga kesopanan. Nggih, Kenapa nyuwun emang? sewu nek kenalan niku ampun mengguri. Lah kudune piye? Yo nek Terus sing ngerti piye? kae Niken kadek kenalan. Lah nek ora ngerti dianggap pitik ngendok. Mestine mengarep. Dadi, eh Mas, nyuwun sewu ngaten nggih. Nah, umpamane. Eh Mas Gandul. Nggih, Mbak Niken. Dangu mboten pinanggih. Oh. Oh, Mbak Niken gundul. Ya kamu bilang aja TB, jangan Mbak Niken. Nah, Oh iya, Ding, lali aku. mestinya ke depan ngene Nek kan. Selamat malam, Mas Gandul. Oke, Mas Gundul. Jadi dilihat itu indah. Eh, bentar, bentar. Ini mau aku lap dulu, soalnya kan ini tipe telu kan. Kayak basi badek. Arep mas aku koyo ulo ngono lho, koyo metu pase. Rumangsa kowe. Iki mau pas tak nyanyi ora nemeni kene iki lho. Iki jenenge operasi katan lho. Barang apa? Ngenyek. Ah. Kene tayamum e. Wangi. Wangi. Iya. Ki anggek mike urung wonge. Mengarep. Ojo mengguri. Oh, jadi gini gak boleh. Nah, itu tapi mengarep. Halo gitu. Oh iya. Halo. Oke, Mbak Niken. Apa kabar? Baik. Nah, itu disapa warga PP Iya, yang halo mengundang. semuanya. Iya. Warga PP. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah, perangkat desa P, semua. P apa? Alah, alah. Ya ampun. Kok malah bacot PP apa? Eh, mengarep aja banter-banter. Lah nek kowe ngene Pak Supriyanto mesti kok ngisor jane Niken iki ana apa to? Malah Ya kan itu yang dinamakan semangat toh, Be. Ya tapi aja banter-banter kalem sati. Srik. Lah ngono lho. Aduh gak kerasa dong. Kayak kerih gitu loh ya. Malah keri. Malah kerip ya. Lah Itu Niken. malah ora sopan dong ngene-ngene. Oh ya wis ngene ngene saiki wae ya. Yo ngene. Public figure baru pulang dari Jakarta ya. Iya. Alhamdulillah selamat sehat nggih. Nggih. Ah, istimewa. Terima kasih. Ning gone PP menunggu kehadiran jenengan kalih kula. Iya. Aku bareng. Masa kowe, Be? Mosok aku. Lah mau sedih Sambul Yasin. Mbak Niken Ya, memberikan hiburan untuk warga masyarakat PP. iya Betul. boleh dong. Pak Lurah tadi sudah naik. Sudah nyanyi. Ah, iki malah nemen iki. Loh, Nek ana lagune Mbak Niken. Penake dadi Pak Lurah. Oh iya. Saben dina sregep ibadah, tumindake lurus dan terarah. Insya Allah iso tindak Mekah. Kula ini ndongakno lurah kula, Pak, langsung disangoni sak yuta. Tapi nek kene mbuh ora ngerti aku. Siji desa mawa Coro. Heeh. Kene Kami gawe Pak tua. Lurah. Kami tua, kami tua juga. barang. Iya. Kami tuane Susilo karo Slamet. Isa. Ah. Penake dadi kami tuwa. Saben dina sregep ndedonga. Sregep donga lan sregep kerja. Mergane entuk bengkok ombol. Diselawati ya Kami tuwa ya kudu ndek bengkok, ora ndek bengkok.